Hah? Nomornya loro ya? Aku dulu lagi masaknya kowe tenan. Ketoknya kok ngerekosong gitu loh. Nanti gujungnya terpaksa gitu loh. Masak akhir kok. Ini jamnya pitu-pitu. Sehat lah? Sehat, alhamdulillah. Nah, oke, siap. Weh, Benny. Jajannya ya, asal bisa juga murah lah. Gak tau. Empat lima. Selamat. Paling Rizal supirnya. Hah? Nomornya loro ya? Ben bingung. Supirmu siapa? Biasa? Ya. Hati-hati ya. Ganti nomor neng belum sepenuhnya. Oh panas sih, Bapak Hamid. Tangan legenda. Oh iki sama pintu arep mlebu. Oi. Ora dek, baru tinggal ini. Masake. Pak Tio iki dina iki masake. Eh Pak Tio dina iki masake lho. Aku masake tenan serius. Aku dina iki masake kowe tenan. Ketoke kok ngrekoso ngono lho. Nanti guyune terpaksa ngono lho. Masake rok. Iki wis untung ana Pak Ero iki. Apa? 14.05. Ya. 14 anggo jam sapa, Mas? 14.05. Ya. 14.05. 14 iki. 14.05 iki. Bareng piye karo Pak Singgih ya? Nek bareng karo Pak Singgih ya. Ngakek jamput 14 Hei, Power Rangers laku iki jamnya pitu-pitu. Sehat toh? Sehat, alhamdulillah. Nah, oke, siap. 14 yang gosok, Mas? Budi Bambu. Oh iya, oke. Siap, tinggal ya. Melo. Kena 05 sing gowo ta ya. Ki arep gowo 14 jare. Kowe iki bae, pake. Pake anu ki, Pak Yanto. Piye betah nang kene? Alhamdulillah. Ben. Weh, Benny. Iki 90. Ndi mantare? Iki 14. Ayo. Naik. Tak kancani ben kowe ora kesepian. Dadi kaya wong ajaran nol meneh iki. Aku iki mesake lho.
Ya mungkin sih gaji kok dulu kok. Ada. Karena lekon. Kau masak lagi. Kau kata mandur pagi kok dok. Ngerekoso ngopol. Kirane. Tenang tenang yo. Hah? Paling terawal. Ya mau ki lah iya. Biar tau gandol ke spion lo. Oh. Ayo cari ini yo. Aku udah ngerti. Makanya Pak Tio nganti. Aku parkir ki kok mepet-mepet ngono kae. Dhewe nganti stres lho. Cerita ro aku dhewe nganti stres e. Ketoke biasane dhewe wong kan diam guyu. Jajane yo iso njuk ora to? Ora tau. Ora tau. Nek komplit dhewe ro ning meneng wae. Oke. Dinawon dene iki guru sing tak saya iki. Eh? Ngaja piye? Mundur 12 oh iya tapi demo kan 45 ada kono cukup ya kalau nalon roh, kalau nalon aja ke susu mandor chef Juna parkiran sampai taman bermain ini rusak ya? Rusak ini ngapa jari? Baik guys, baik. Menunggu job. Mulia. Terminal di kota Kompom. Eh? Yo, soalnya neng keperawatannya toh. Mas Andi. Ini Pak Ero, guys. Oh, lihat kono Pak Ero. Dokter Cinta 9814. Neng di mana hewong? Apa? Oh, bariki. Tinggal ke apa kok? Wah, tapi neng kene. Enak kan sebelah kono loro kae lho. Apa njebuk kae sik? Bersama Mandor Pairo 827. Ngira berangkat. Parkir ki 13 Power Rangers kru ne. Oke, Pak Ero arep 05 terakhir ya, terakhir. Sip.